Wong itu mang kok wis nyongo sih. Wis serang iki, Bu. Cicang loro serang. Anggone kosong-kosong ae. Serang iku jam-jam apa? Supaya bisa materi angka wijaya seliramu wisen angka wijaya jadi angka wijaya gak hati-hati sido gak karu-karuan kurang ajar. Oh,
liwat goni wono kini sing hati-hati suleng gih monggo gereng kutaken hati-hati den iyo jumbo. Aku balane ibu bedari durbo.
ibu bedari curko aku pegede di poro jin setan priprayangan gendru dedean panas pati orang-orang si wari garu aku ongko ijo-ijo ongko ijo-ijo kati menyangdi tegak aku bakal ngeturno jeplak ing tangan langkai suku aku bakal ngarep no karepku ojo nanti dihalang-halang. Wah, aku gak ngalang-halang. Seliramu bakal tak gawe pati, tak gawe pati seliramu dino iki opo dosaku? Gak ono dosa. Seliramu diutus sang bedari dikutus mateni opo Wijaya. Aku mbok seliramu si mati si dong rembuk suandamu. Oh,
nampa wahyu yen kaya mengkene carane Semar. Aku digembel buta ora bisa ngelawat Semar kaya ngene kaya ngopo. Niku aku sinten buta niku? Iku mau ya iku Maling Sukmo. Maling Sukmo. Niku loro buta niku gara Maling Sukmo kali Maling Raga. Monggo. Monggo. Jenengan ndeni ngriku kula tanggangane apa niku? Thank you.
jenenge lali. Ger, putraku. Ana nggone cokro kembang. Iki panjai kan sing roh iki. Omojoyo lu. Ya ngono ae kok. Omojoyo. Omojoyo. Aku sing teko. Inggih. Romo, kula ngaturaken pasegan ponokrami. Kula ngaten ngaturaken pasegan ponokrami Kanjeng Rama. Ya, Ratih lan Pamuju. Wis tak tampa ora liwat Bujo pangestunipun. Apa tampane? Ah. Mula wong iku yen ana perlune ngene iki mesti teko. Nek karo perlune tak tak ngomong. Suwe tak tau teko. Kulo mekaten sedulur kulo ngaturaken pasegan ponokrami. Yo Angga Wijaya tak tampa. Ora lek Bojo pangestu ku tampa. Yo Angga Wijaya tak tampa ora lek Bojo pangestu ku tampa. Ini serangan yo ora. Satu siji mat kang pari syukur. Ah, saiki ngene. Ratih Komojoyo. Saiki aku iki duwe penggawean. Anane ndaraku iki poso 40 dina ana nggone ratau diutus Eyang Abiyoso, Eyang Nyabu. Lah iku bakal ana sing digawe yaiku kene darani Kolong Eko Jati. Kolong Eko Jati. Lah Kolong Eko Jati ku niate iku ana apa ora? Ana apa ora? Sebab seliramu sing weruh bab kahanan iki. Inggih Rama, sakjatosipun wonten Rama. Kolong Eko Jati niku wonten. Lah, lah nek ana iki kweke sapa? Ya, sapa sing njaluk? Iku yang galang-galwene no talah. Cek tak jadi penggawani wong kuwet kaya ini. Ini bisa menikotasi onten. Ondaran diri bawono. Oh, ondaran diri bawono. Lah terus, iki kue sopo. Iki nge badi badani utuk longko itu. Oh, wes. Totok, hari totok. Layang kaya mangkono. Lah awak dhewe dene ana kono lah bakal mrono awak dhewe iki karo sedherek. Mboten romo. Menawi panjenengan urun kaping ngriki sabet nyuwun kalih Kang Atare Jagat. Panjenengan tak kagungan ilmu asmara gatra. Yen menika sabet nerusaken dhateng dewa para dewa nyuwun panyuwunanipun saged samang. Ngono ah. Ya wis nek ngono aku gak bakal lali. Saking suwene gak kawayangan ya lali kabeh. Mak 10 taun pun yo 5 taun. Wis gak dadi apa. Lah nek iki wis pulunge apa wis gaya yo disuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa padha bebarengan loro angka Wijaya Kakang Sumareng Yoko monggo nyuwun kalih Gusti Kang Maha Kuwasa. Wah, tenang. Kulung
kali ilmu asmoro kurdo. Ini itu tungan daim panyungunan ngantos kancik jadi suroyo kemerebrak neng dewo sampun semerem mengawi semar berapa lagi asmoro kurdo. Dapatkan wahyu ekor jati mambar sakit dekat tong wajib wonten dening Ong Bojo thank you.
Lakon iki wis padha purna ana panutuping cerita.